Yo ya ini jual deman mek mangan duren. Piye? Aku arep takok apa bener kene iki mebel iki furnitur sing murah apik lengkap ke lho. Oh ya leres Mas, tapi langsung teng anu. Lah wong ngene ndi to? Gagane Mas, teng wingking nek. Barang iki lho. Masak lah ya ini sembatang. Enak apa to? Geger bengok-bengok ya. Aku duduhno paket kamar gaya anak edok sing murah apik sing anti karat, anti tikus, anti bledek. Yo iki paket awet, paket mentres gaya anakmu ya toh. Awet sekali tuku pirang-pirang puluh tahun wis gak bakal rusak. Pirang barang nek Mas. Pira regane? 6.500.000. Oh kerdus isine. Kerdus piye to tak cocot kowe tak turu kingke lho. Lho, bahane pulper garansine 15 tahun. Nomor loro iki meja maca wis dikeki dimar utawa lampu iki. Kowe nek gek gincunan ben ra kliwat kok. Lah kare kaya speaker aktif apa wi? Kita. Heeh. Apa to iki speaker aktif? Nggo lungguh iki. Alah tibake. Maca dia ndongkrong nek gak dikeki lungguhan, wis tak kei salungguhane. Ya, iki nomor 3 nggo. Klambimu ben gak mekakran turut jogan ya iki. Tapi nggih gantung legging sing motife krai kae porem to. Porme pol, iki wis enek lipatan baju iki, sap-sapan iki enek 5. Seru wesik to lemari. Sik ora dadak lime. Tutup. Lah, ben gak diblongi coro. Oke, nah. Kira wingi balenono pisan kas. 6.500.000 oleh 3 wingi. Lah ngene, kuwi melingi piye atau ndelok toko-tokomu carane piye kok anak wedok ben ndelok dewi? Bioprofil ngisore iki furniture lengkap, garek nglewek, garek ngetuli, garek nyalin ya kenek, WA-ne wis enek. Gabang baik lah kok penak men. Ya iki Jawa Timur, Jawa Tengah gratis ongkir lho ya, bayare COD. Ya omahku Klaten ya gak melu gratis ongkir to, Yogya. Iki Jogja ya pangkat gratis ongkir to. Gabang baik. Gratis. Lah kok penak men. Ya Medua wis, gratis.